Solo
Dik brang-brang dina bladekan kok. Lah ya ora pamer aku. Awit Senin teko Senin neh lho. Saking larisku. Wonogiri kok len-len. Yen padha prasaja luwih prayoga ayo ta rukun
aja ngalamun ing liya taun ora keketun nyoto indah ing kutha Samarang suku wanci baru ngebakake
Kidung Srina Tokas Maran bladekan kok Mas manis sehat gugah ati tapi sinar wanging netra suwe-suwe hangani daramaning lara pranti soleh ke taman uyo nora ana sada yen ra temu sira wong manis nimas manis nyoto kang karya kas marahan buka celuk di Adel ayo Sindian iki ngrungokne wong bawa. Cakepane kangene ati bareng wayahe tekok lagune apa? Hah, cokot sisan kowe engko. Siap salah suhu. Suhu badan. Ayo buka celuk. Nano ya. Sepeda lelawase kebilenge ora pamit aku. Doh wong bagus babu Kalau ati susah mong kangen sliramu
oper presiden saka Wonogiri Sari ayo oh iki ya Wonogiri ding Dicis nano lah bojomu ngendi lah jare mbiyen Wonogiri bojo kok ganti aja sebelang wong bagus tresnaku iki bakal layu manade anak kambing saya ora suwe ae aku bisa sumane ana ing sisimu ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sedaya para lenggah Bapak ingkang satu kinurmatan ngaturaken sugeng lelenggahan sinambing rapi kedaharan kang sampun semadya sinambing laras campur sari swara loyok makarya sinarengan cerah foto ugi ala-kalin audio sepondang juga genta buara jensetnya Indonesia yen tak rasa rakowo rasa jroning ati tansah kelingan kembange netra godho aku rina wengi pancen nyoto yen sirupa norek mitayani nanging aku wis kepecut tresno angel nggonku laut jati pamu jiku ya bisuwa katakan setiaku kateras nanku ya dimaklumi cok MC-ne ya wis tuwek ora tau leren Pak Bariman iki lho duwe uni sak mongso-mongso mantu anjar nanggap bogel ya omonge lho beliau ada anjar ya sowan ning omah nggawa gula teh barang jane dina iki aku ning Merauke lho tak undurke jadwale Pak jenengan kleru Pak dawuh kula niki mesti ya anu kadang-kadang seniwati mboten sarujuk aku tenang mesin double len tim bangi tresno kang satu lho lah yuk lo kenangnya tapi
Ya Dik Sari. Lah kowe iki Dik ya ngalamu ning ati. Kaya Buka sing disepakati. tipe bunga rasa jroning ati katakan saja bukan tak harai bejongonku urip iki Wis yoga campur sari swara laya kenging para pratangga abyor busananira lir surya wedalira saking calon iki arsa madangi jagat tuk mungo paning sak pucaking wukir merbabak bang sumilak biara soroting surya megolan gunung tansah marapamoring suksma sinukmaya winayate nasepi sinimpen telenging kalbu alon cok alon ini nggone wong digawe jago bras gabrus alon melakune alon he kerononan serene bae pisit sane wong iki nyun pangapunten ya momong ya Dik napa alon Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari swara loyo pangarsa dene penyanipun Bapak Bariman Siningkuyung Alkalin Audio Sengkondang dan juga acara foto video syuting Ambon gensetnya Indonesia full solar. Kalau dengan sang menika sowan dikata Pak Kormatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun pepundhan kula Bapak kula jenengan Bapak Bariman
dalasan Ibu Boyne ingkang sampun kepareng minisuda putra ingkang mijil putri jih menika Dyah Ayu Anjar Setyawati ingkang sampun kalamban dhaup kalian Bagus Fahri Setyanto sarjana seni putra jalu saking Bapak Sukarman dalasan Ibu Sutinah mugia kagem penganten kekalih Mbak Anjar ugi Mas Fahri dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para tamu undangan semuanya yang kami hormati keluarga besar saking Wonogiri among tamu among sinoman pasukan batik sedayanipun ngaturaken wilujeng siang sugeng ngaya jejibahan sinambi nglaras campur sari swara loyo. Kalau dengan siang menika hanganti Swarawati wonten pitu Bapak Ibu padha ndek bengi. Nggih, kawula tamangan setunggal punika sawiji kadang Sriwati ingkang nyengkuyung swara loyo pinggir piyambak mijil saking tlatah Semarang Jawa Tengah. Swanipun Dahayu Nova Christine Bogel Pati Ju meneng. Mas kayak blues rawa urung Mas. Wis kurang sithik ya. Oh, kurang akeh bures rawa kok cilik lho Mas. Ah iya. Maksudnya sekarane kendang karo anane pas urung ngono lho. Urung no. Kurang sithik Mas Goble. Kurang akeh Mas. Hah? Kurang akeh. Kurang sithik lho. Kurang akeh. Ya Aku nek kena semene ya ora krasa apa-apa no. Asem jadul. Musuhmu kuwi. Aku yo ora wani. Aku rung wayahe kok. Nek semene ya meng kesenggol tok nek aku no. Semi. Aja watuk lu ucul. Wilujeng siang Cahayu. Sugeng siang. Soge. Jen kok tambah ganteng. Piye, Pak? Aku wit biyen ganteng. Masa. Ning tahun 96 rodok lusuh. Kurang kopen. Cahayu derekke campur sari swara loyo nyengkuyung Bapak Bariman mantu Cahayu. Alhamdulillah. Ya muga-muga Purwa Madya Wasana nderek ing sambi kala ya wong ayu. Ya amin. Didongakne Mas Fahri karo Dek Anjar. Cie anjay nikah anjay. Cie anjay rabi. Ning tenan kok mangklingi. Oh iya, ben kaya kancane jare. Lah ya kaya mangklingi beda karo padatan biasane ra ngene iki lho. Oh tak kira Bella Bonita lho mau. Lah ya kok iso kaya Barbie yo Oh lho. iya jan wis cocok wis. Lah ya sekecake wong ayu. Nggih, Mas. Sinambung kadang Sriwati salajengipun made in Kota Wonogiri sukses. Sawanipun Dayu Sari Bogel Pati. Ayo, walian. Sugeng siang Cahayu. Sugeng siang Mbah Bogel. Bocah kok ora mbuh seni lho. Pripun? Awit biyen yo ngene iki tekan saiki tambah elok. Lah piye menapa? Apik, ayu, alismu nanggal sepisan. Untumu Apa ya? mijitimun, mripatmu wong ayu, Piye? blarak sempal. Masa? Iya. Berarti aku seperti dulu ya Mas ya? Calecan. Heeh, penake sing Cahayu. Heeh, sinambung kadang Sriwati salajengipun made in Kota Jakarta apa ngendi to iki? Wonogiri. Diahayu Putri Anjani Jadulwati.
Selamat siang. Selamat siang Om. Piye kabarmu? Alhamdulillah baik. Lah ya Allah. Rakyat cek penak-penak itu. Mesti orang ngerti. Kalau aku bisa hilang nggak? Kalau aku bisa hilang nggak bisa. Mbak Bogel di belakang hilang, coba hilang nggak Om? Ini hilang, coba. Di belakangku coba kamu di belakang, hilang nggak? Hilang nggak? Oh masih kelihatan jelek tadi. Udah kelihatan jelek lagi nggak jadi. Enak saya ngerasa nih, no panggo dong ketek jare. Oh iya. Aku neng burimu sing orang ngerasani, no panggo dong ketek jare. Jare sapa ketek? Oh iya. Penak saya Dek Anjani. Nggih Om. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun made in Wonogiri sukses. Sowanipun Dayu Adelia Putri Bogelwati. Asik. Sekop disekop-sekop. Sekop-sekop. Angger pengendangnya gantengnya rusuh ya mesti. Selamat siang Dek Adel. Good afternoon, Mr. Bogel. I am fine and how are you today? I'm very, very fine. You belong to me. No, I no belong to you. Loh. Ngomong-ngomong, pengantinnya kayak Barbie, MC-nya kayak apa? Ketek. Kayak apa, Cok? Oke, tepuk tangannya. Kowe dilone BABI kok bangga lo malah ngene iki kepiye to? Timbang sing ngendang, Sing ngendang piye? kaya kingkong. Kok yo kaya kingkong. Apik celeng Ya. kena nggo pesugihan. Kan Cek kingkong. payu lah iya. Ngrusaki Aku iso pangan. ngepet. Oh, iso ngepet. Iya, kita yang jaga MC-ne koyo celeng yo ben. Ben nyurduk biasa sing ngomong kuwi. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun Juragane Susu Boyolali bangkrut. Kepiye kaya Boyolali bangkrut piye to? Boyolali Juragan Susu ini bangkrut. Oh lah iya. Sowanipun Dayu Ica Mi Lendasari Bogelwati. Selamat siang Dayu. Siang. Piye kabarmu? P. Piye? P. Cacile kok saru iki lho. P Mas. Ditekoni piye kabare kok pek iki lho. Apik Mas. Walah. Tak kira pekmu kuwi. Kuping nek kanan Sae ngono lho. apik Mas. Ropok aku. Sida apa ora? Ngopo? Jare ngajak ngene. Penake Cayu, sinambung kowe pedhi pengen to Rik. Aku tau dijak iki. Aku mau. Neng endi? Sini kamu ngono kae. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun iki beda dhewe. Anjar salah ngejob. Piyayi Wonogiri ngejobe Piyayi Banyumas. Arep ki apa? Kleru. Ijolke Engko jaranane bagian kene kok piye to? Wonogiri ya. Ngendi? Oh. Artis kelahiran sebelah Indomaret. Cilacap Jawa Tengah. Sawanipun Dayu Rakel Saputri Bogelwati. Parake rono. Malah nginggati ora pengalaman kowe. Bendang kaya kae lho. Apa aku mom ndak sawan? Piye? Ndak sawan, Mas. Apa aku Kamu bekasnya yang kemarin. asih ho? Hah? Kok malahan? Ya, ora dadi ngapa wong ayu. Sliramu ngemohipun Kakang ora masalah. Muga-muga sliramu itu sing luwih, Amin. sing luwih dhuwur, sing luwih bagus, sing luwih ganteng, luwih sugih. Amin. Ben iso nyembadani uripmu, Amin. ben iso Kakang. nyenengke sliramu. Amin. Kok sampean emosi toh?
Aku ora emosi anyel. Ngapa? Apa aku kurang piye karo kowe kurang piye? Pen Pasurnya yo ora elek-elek banget. Masa to Mas, deloken. Tenan ora, iki kula deloken. Ya. Fokusan. Alah. Modus saya. Wong tuwek dirangkuli kaya ngono. Selok dalu Mas. Oke. Iya. Sinambung kadang Seniwati selesengipun. Made in Kota Magetan Jawa Timur ning sakniki pindah teng Sragen. Mendet omah SSS sangat sederhana, sempit sekali. 15 tahun, sebulan 1.050.000. Sawanipun Dayu. Fani Ratnasari Bogelwati. Selamat siang. Siang Mas. Aku ngerti nek ora nggawa mic. Gak apa-apa. Gak duwe mic kaya Incis to. Ya gak apa-apa Mas. Lah kowe Aceh nangsuranku ki akeh kok. iya. Kowe nyanyi perang-perang Aku tahun ki lho. blok kok suta. Nyapa wae mlukoke. Ya ora, maaf ngene kok dadak tersinggung pikiranmu. Wong kok senengane gawe emosi wae. Iya, aku ngerti nek kowe dekek. Apa sing dekek? Kok ora digecek koplok biasanya. Ora senengane nyikuti susu wae kowe. Lan jenengan kuwi lho, anggere cedak aku ngono. Ora sengaja. Wadene kena ya, maaf. Salahmu dhewe ya-yangan kok. Juga didukung Master of banter ke sithik ono. Didukung Master of Ceremony dari Kota Wonogiri. Tambahi lo ono. Iki lho sing abang. Master of Ceremony dhuwur ke sithik ono. Amin ya robbal alamin, kita doakan mudah-mudahan ya sebentar seperti ini. Mister Jadulnya Indonesia. Ya kok Monggo Kang Mas. dongane kok ya ora gelem lho. Sugeng siang Mas. Sugeng siang Ijane ugi adikku. Mas Bugel. Bagus kono, dhuwur kono, laris kono. Lajeng Rezeki dhewe-dhewe ya Mas. rezeki dhewe-dhewe. Gusti Allah sing ngatur kok. Leres ngatur. Ki bosmu ya rawuh Mas. Sinten? Bos Genta Buana, Oh nggih, luar biasa. bos Ambon. Loh, Dan juga didukung dari Genta Buana Genset, saiki tuku dhewe jensete Ambon genset. Ambon Genset. Ora Genta Buana meneh. Oke. Tuku langsung loro kok. Heeh. Entuk terakan tol iki lho. Saya ganti seragam apa urung? Hah? Seragamnya ganti apa urung? Kowe ngerti? Piye? Sawah terak tol kok 2M tuku genset loro langsung. Weh. Edian Pirang hek? M. Oh, tak kira pirang hek. Iya. Dek, Nggih. iki wis jangkep wonten Mbak Nopa, wonten Mbak Sari, Mbak Putri, Mbak Adel, Mbak Ijo. Kowe rasa nesu karo aku dadak mlerok kaya ngono iki lho. Salahku ya apa? Sabar. Sabar piye nek karo siji rasa Sabar, sabar yo. Disiarke malah menteleng ngono kok mencerenge aku. Ya. Siapa kowe? Sabar. Ora sabar. Santai rene. Campur sama Gulane biaya. lho, engko nak mundak setengah juta repot. Juga ada Mbak Ragil, Mbak Eva, kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Ati Prayitno, Leres katur. pincil saking Klatabumi Sukawati Sragen Asri. Mas Jadul, Nggih, minyak dawuh. sepining swasana Swaralaya badhe ngaturaken lelagon Leres katur. Kaji Regeng manut sing ngendang. Ya Mas. Nggih, siap pokoknya dawuh di kebarang kunjung pancen para tamu yang kebarang ramu ngaturaken wilujeng siang wilujeng ramu wilujeng ledakan kanthi martupan sing kembali Swaralaya kebarang suwandar sopan dipun kunjung pancen para lenggeng kagum kabudrengan dan kehormatan sumangga ngatur. Pas aku tidak kesaduk tekan nalap-alap aku jan. Oh, Manut sekarane iya. kedang ya. Mula aku rada Kowe ngado. ngerti aku karo Gopli wis pasangan. Iya. Pansan iki ya patungan pinggir dalan kae. Yuk, Cok, manut Ada. sing ngendang.
Apa kowe ra kelingan joget loh. Iya loh. Yang pengantinnya gimana sih? Aku sabar loh mas. Apa kowe ra kelingan
piyayine ayu, suarane sae, ndara peneran garwane. Cara aku ora kebacut tak kukut. Garwane wong liya. Oh iya. GWL. Oh iya. Monggo. Nano, monggo. Marang dika ingkang rina wengi kang Mbok aja salin. Iso tekan kono lho. Tintingane kopi lho ngono kuwi. Mbok aja salin. Sloga. kapan boyong bisa Tatas titis lurus Rarja wong ayu anggonmu ngaturke bawane apa ki mau? Dandang gula ya? boten Mas. Asmaradana to Mas ki mau? Oh dandang gula kaya. Buka celuk cayu. Nano. Ayo. Seneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngajani Terima kasih Wilujeng Aramu keluarga besar saking Tangerang. Mas Iwan dan kawan-kawan ngaturaken matur sembah nuwun. Siap. Nova karo mlaku rene teman-teman juga di sini banyak sekali. Kita jalan-jalan. Sinarengan swara loyo campur sari. Ugi sinarengan dulur-dulur seniman seniwati sejabodetabek. Ugi
para bini sepuh sesepuh saking Aladan Ciledug Segang Rawos ya. aturaken wilujeng siang ya senior kita di sini. Oh, makin nembang produk ini rapopo ini ya adem nandang sesah sapa singan jani sopo sing ngancani wong ayu dek semono aku tetep tresno lan tetep setia ya Kang Mas dereng nate gawe galah lan gaweku jiwa monggo alon-alon wong ayu iki jero Pak Ruman. Pak Ruman nggih arum tenan nggih monggo pilih monggo Sakit Bapak. Apa kowe Pancen ra kelingan jaman dhisik biyen ya Kang Mas kowe matur sembah nuwun Bapak. Badhe ngersakaken lagu napa mawon? Bono-bono niki. Lah mbok monggo. Ayo. Mbok Iki gen iso nyawer ora nyawer-nyawer piye? monggo lah nggih. Dintosi nggih Bapak.